Apa? Masuk macae wayang selawatan. Serampat ya. Oh malah jaluk selawat. Wong dek iki muslimin kok. No. Yo yo. Waalaikumsalam. Sinten menika? Sinten? Kula sinten? Malah ngajak guyon. Ya, selawat diaturke. Yo, diaturke selawat e. Nah. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala Nabi Muhammad. Ngono ya cocok mana. Wah, jan. Milenial tenan iki. Kaya Narada. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kaya tari sufi. Sallallahu ala Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Oke. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Pribun. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-anbiya'il mursalin. Sing genah ta? Eh salib piye to? Genah le masamu. Sadaqallahu alazim. Amma ba'd. Kagem kaum muslimin dan muslimat rahimakumullah. Ayo ndang mulih hudan. Pak Bu, penjenengan ingkang dereng tepang niko cucuk lampah saking sak jawining merangkah Jawa Tengah Sragen. Eh, ora Mas. Ndi to? Karanganyar. Karanganyar, Karanganyar nggih. Menawi penjenengan sok tindak Solo wonten gedung Sriwedari. Nggih. Menika garengipun Sriwedari. Petro. Petro. Dayu adik. Angel men. Petroke Sriwedari niki. Menawi tindak Solo, Bu, menawi madosi kula teng wingking Juruk. Mangun Jayan. Rumah sakit Edan. Satu konek amin ya Allah. Nauzubillah. Amin. Seneng ya koncone Edan. Ngono sing matur kok. Ah. Nggih. Monggo. Eh. Sowan. Lah nggih sowan. Ngadepe ngadep. Sang Narapati iki sing apik. Wis lah. Iya. Tindak. Singgah dedep tidem kala singgah nek nang Solo ngene iki iya. Cocok laku ya ora joget ora apa-apa ora apa-apa nek Solo nek nang kene iki dhewe kok kene iki biasane bar joget terus dibong eh bar joget apa dibong dibong rame heeh. Nggih, mengke nek rampung monggo sami obong-obongan. Ora mangsa. Tak tane suminggah durga kala sumingkir. Singalena singa suku. Yayi. Adining pun kakang Arina Melani. Kula wonten dawuh kacang mas. Saya gawe brantaning pun kakang yayi. Tanah kasat netro. Tak kekudang tak liding. Soko gedining tersnaku. Sing
wong ayu padha sumingkira ing teleng ing jala nidhi Yayi Prabu. Astagfirullahalazim. Eling Yayi Prabu. Ayo Mbak ndang adek kok. Kok malah ndelok wayang wong. Lah ayo anu ndang adek ndak ayo ndang salin, ndang mule ndang turu dane. Lah iya. Teni dadang aki. Lah iya piye to ki? Piye to ki geting aku. Ah kata-kata hari ini cuma Pak Dalang, dalem rasanipun sami kadang mangertosi paring asma sinten Pak Cucuk menika danipun Mas Muji. Oh Mas Muji. Sakile yo hebat, sakile hebat. Petroke apik. Noprak yo apik, wayang wong yo apik. Siji sing ora apik. Napa? Kelakuan. Oh, aku enek sing luwih apik, Mas. Apa? Nyenengi bojomu. Ambe kok ya. Seneng anggap bojomu ki Mbak Yuku dhewe. Ngono. Ya. Ben gocoto bojoku ben nyonto garwamu. Engko garwamu wis setiti gemati marang kang garwa. Bener apa kang dadi pangandikanmu Yayi? Ono sing lanang sing kocluk. Ya mergo aku tularan ngono kuwi kok. Wis karo di anu di adani. Yo kancane ngesese gembira. Anglerap-lerap banyune sakara. Iki zamane wis tuwa. Ayo kabeh pro kanca do golek tangga. Perahu layar basan saere dirubah ya apik lho nek sing ngaturke jeneng. Sumpah demi Allah. Ha. Lagi metu ya saiki iki aku iya, gum tau. Kewahyon iki jan iso. Cak-cak rupane kok iso. Wo cah edian ke dirungokne kok malah yo